jengkaripun kadang subuh manggolo minangka kangge panglipur kepareng ngersake 8-10 Pak Di bablaske serandal kayu randu teklek monggo kangge panglipur koko sing topo kumalon ngeneng kandya sang aboke kawanggo sagong jajahan ong nanging sangat angeke ong sang reksu kene kaputra kang ajuk saking wiyati sang reksi kene kaputra kang ajuk saking wiyati kunduring sang subuh menggolo paring panglipur perkarso jengat juga sekalian tan samar pamor sok semua sedok semua ya binaya ngasapin tarlen liap layabeng halo yuk ayo mas Tomo ya corona jeng Teklek, teklek, teklek.
goyang goyang tomo ayo goyang ya goyang goyang Krishna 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 Rawitan, Rawamaru, Sadisan Purwodan, Sadisan Purwodan. Allah, tanduk bek ngoten, sing iramane gumyak monggo. Gelo ati dijahe pongo Mas. Monggo ya. Sabar ya, Yes. Ya sih. Gelo, gelo. Ya gelo. Ya gelo ya gawe sirah. Nggih. Ayo monggo. Arep sirah jam. Kembang arum. Kados. Kados. Ayo cek. Kolaborasi Orjeng karo gamelan. Kau tetap
Manggala kok mutungan, manggala kok nesunan. Winginane iki ana manggala cucul aman nesunan iki terus setruk lho Yos. Ya aja macem-macem. Aku ora mutung. Lah kok ora mutung? Ngantene tangane clandakan. Lah kok iso lho. Dadi warahe mengiwa menengen bareng menengen ora apa-apa tiba susune sing wedok. Lah terus? Lah susuku apa dipercobaan remes-remesan. Ora apa-apa. Yo ngiringi awakmu anut lagumu jenengan. Heeh, iki wektuku wis tak singkat separone. Mestine kados panjenengane kaya ngono. Mergane nggih kawontenan. Nek kakean buyon ora becik. Lah senajan to gak bener kepengin buyon luwe akeh. Mestine aku ngono jane nggo heman wong sing